Waduh. Wah, sakit. Aduh, yo mati. Orang sun lilani jeneng tampyak awur-awur ngawu gawat. Endi jamak lumrahe wong mati kok bisa urip meneh. Dewa Brata marang dewa kang maluhung, muga-muga sira sakloron pinaringan putra ingkang nyambung sejarah dinasti Wangsa Barata, Yayi. Mahabharata Wikrama Dharma. Anggantaraken pitutur luhur piwulang Mahabharata kawedhar kanthi lampahan dinasti Wangsa Barata seri kalih utawi tamat. Ilustrator Agilan Dani Rahmawati, editor Firmana Setiabudi, pengarah acara Ibu Tuti Retno, kagantaraken dening Ki Ngabei. Sugeng midhangetaken. Ayo, ojo melayu. Balik nih nyawane. Balik nih nyawane iki cetha iki. Wah. Iki cetha golek perkara Bisma. Wong wis mati wis dadi kodratulun. Arep mbok balik iki karmu piye? Yo. Ayo. Loh. Waduh, yo mati aku. Aduh. Dewa pentabut nyawa malah remuk kaya ngene. Le, para baju barat keroyokan kae si Bisma wong ngawur, wong mati kok ngurip meneh iki ora Bisma apa? Nggih. Beres. Wah. Wah, wah. Wah, kudune ketangkep tanpa gelir ki parat. Jalane bangsa demit ayo. Nah. Musak gayamu sekilo. Waduh, mati aku. Yo. Pas. Ayo. Sambak. Waduh, yo. Iki sing kok jaluk. Ayo endi? Balane do mado mrene. Balane sore yo mau dipati. Oh. Loh. Ayo arep nandi kowe, Bos. Oh. Oh. Kok ngalahne Bisma peng-pengan tenan guru kowe kalah karo aku. Koneh kowe. Oh. Waduh, yo, waduh. Wes. Aduh.
Iya. Waduh. Tuh. Wah, sakit. Aduh, yo mati. Ini kalamu. Wah, laku jur tenan. Wah, repot tenan ini. Ayo, dong melayu menjadi sang yang guru. Aku dewani karo Bisma. Wah, juragane ngene wis wedi. Butuh abang ora wedi karo Bisma. Ayo. Nyopat. Wes. Royok ngenar royok awet. Geger ning alam kubur iki alam barzah ya malaka saking pangamukipun Resi Bisma meksa Sang Hyang Yama Dipatikinan mangsulaken rohaninipun Prabu Tirtawirya jagat dadi sungsang bawana balik saking dukaning Resi Bisma datan kadya Sang Siwah Budya ingkang nganglang jagat mulat ingkang sami apanca bakah kulup Bisma Dewabrata aja ngawu gawar kulup Bisma lerena Bramantyamu kulup bukti kula sayugi kunjuk pukulun Sang Siwah Budya ingkang matedhaki rawuh paduka ing Njanaloka pukulun dan sembah nireng ulun kapara borisang murbeng sanan ning kang iwan kanang sing tasih maweh boga sawegong masering delahan yan kanang pinujweng ari yan kanang pinujweng ari Dewabrata kula wonten dawuh pukulun Ratuten Bramantyamu kulup ora ingsun lilani jeneng Tampyak awur-awur ngawu gawat endi jamak lumrahe wong mati kok bisa urip meneh Dewabrata
Kang Rohana ya nggih. Tri prakara manungsa ingkang tan menang ngawu siji tekaning kabegjan loro tibaning pasti telu temuning dudu iku mau muhung jeneng ulun ingkang murba wisesa kulup dudu sapa-sapa kang ulun lilani murba wisesa jagat kejaba jeneng ulun pribadi patining sedulurmu loro Citra Gada apa dene Citra Wirya iku mau wis tinulis jroning jangka awoh saka karmane ibumu Kanjeng Ratu Setyawati lan Dewi Durgandini kang meksa marang kahanan meksa marang ingkang Rama Prabu Sentanu Dewa kudu njumenengake putrane dadi ratu ing negara Ngati. Ya iso jumeneng ratu nanging ora langgeng sarta ora lara. Awit saka iku Bisma nrima ing pandum kulup mangsa borong negara Ngastina saisine ana tanganmu Bisma. Risang moho yogi sawu sing meti mungguing patra danguhane ngali wijiling sangka Bisma wonten dawuh Ibu anakku nggih anakku wong bagus pepes apes sugenging punipun negara Ngastina kulup telas tanpa tilas pangarep-areping puniku wis ora ana meneh pangarep-arep babakan keprabon negara Ngastina sebab kang tak gandha karo ingkang Rama Prabu Sentanu jebulane ora lono adimu sakloron Citra Gada apa dene Citra Wirya wis padha dhisikipun ibu gugur madyaning pabaratan kaki Bisma ora ana jamak lumrah dinasti wangsa Barata iki cures amula saka iku ya ngger Bisma mesake pun ibu kaki mesake negara Ngastina udara anggonmu Brahmacarya Bisma kowe rabiya ya ngger kowe rabiya Bisma lareno anggonmu wadat kulup dadi ratu negara Ngastina nyambung sujarahing leluhurmu wangsa Barata Bisma aduh ibu jimat sembani nggih punden kula nyuwun priksa kula menika jejer menapa ibu sira iku mau jejer satriya wong bagus satriya bebeteng praja tangguling para kawula negara Ngastina Bisma udanganipun Kanjeng Ibu ingkang nami satriya menika kedah kados pundi jejeg kadeke Bisma jejeg kadeke kaya tugu aja gampang mingkuh ing pekewuh
aja gampang kumbak kumbul ing kahanan ya nggir. Menawi pekaten menawi Dewa Brata menika sampun janji Brahmacarya mboten palakrama wadat slaminipun mongko janji kula menika inggih dipun sekseni dening jagat saisine. Menika ngantos Bisma menika kula lajeng mudhar saking wadat palakrama lan meneng nata ing negari Ngastina. Sami ugi kula menika cidra ing janji kula piyambak. Kula menika ndilat ibu ingkang sampun dumawah awit saking cap kula piyambak iki. Badhe meperaken kasatyan kula, badhe ngusutaken kapanditan kula ibu. Duh, anakku Bisma, Bisma. Terus piye nggih apa kakon tures? Saupamapun ibu jumeneng nata ing negara Ngastina nganti pirang sasi pirang taun kuwatku kulup. Ibu, duh ibu ingkang kula bekteni Ibu Dewi Durgandini. Rara sing resang nagenku ing diatan kepadan ningsih kasangsaya ing kuridot rudaten nangkra nuwi. Ibu piye nggir? Kula kemutan dhumateng putra paduka Kakang Resi Sutikna Prawa utawi Kakang Resi Wyasa ingkang ngedhaton ing pucaking Gunung Meru sinebat pertapan Saptawarga. Ibu, mbok bilih namung Kakang Resi Wyasa ingkang trep sarta ingkang saged paring pepajar pepeteng ing negari Ngastina. Oh, iya nggir. Padang sumirat pajaring geleh Kanjeng Ratu Durgandini Narendra ambeku jejuluk Sang Setyawati. Anakku nggih Kresna Dipayana Wyasa rawuh negara Ngastina ya wong bagus. Rawuh negara Ngastina Wyasa. Saksana Kandeng Ratu Setyawati Durgandini anamakaken aji pameling samisan nalika jelek rawuh sak palenggane Marsi Agung Pertapan Meru ing Pertapan Saptaharga Resi Wyasa mangida antah ing negari Ngastina
karya padhanging swasana. Bekti kula mugi katur Ibu Dewi Durgandini. Putra Paduka pun miyasa sampun ngabiyantara ngarsa Paduka. Ibu ya kula wiyasa manggene rasaning wong tuwa Ibu kang nglirwakake kowe wiyasa. Rikala jejabang kowe dikanthi bapakmu Resi Palasara kondur ing pertapan Saparga lagi iki kowe ketemu karo ibumu wiyasa. Sampun Ibu, boten perlu Kanjeng Ibu muwun nggegeduni lampan. Pancen sampun dados mekaten lampan kula merugake sambungen dinasti wangsa Barata Yongger. Kowe dadi ratu ana negara Ngastina. Ibu, mboten nami kula menika wani kaliyan Ibu menika mboten, nanging dharma kula menika sanes satunggaling satriya. Kasta kula menika kula minangka jejering Brahmana. Pakaryanipun Brahmana menika memayu-hayuning jagat, meminta pangmasaning dewa mrih rahayuning jagat raya. Namung kula paring sarana mrih padhanging negari Ngastina. Yen ngono ngene wae Yongger, ana kang sinebut krama nugrahaning Pandhita Morgadi kramanen Pramaswari loro, Ambika lan Ambalika. Ambika lan Ambalika yen sira krama rawan putih loro iku mau muga-muga putra yaiku kang bisa nyambung sujarahing negara Ngastina wiyasa. Risaksana dene mangke wis dados katetepan kaputusaning Kanjeng Ratu. Resi wiyasa kadhawan nindakaken krama nugraha sampun dados tata cara adat tradisining kraton bangsa Arya ing nagari Ngastina. Manawi salah satunggaling negari menika kecalan katursan Sang Nata, Sang Brahmana saged paring nugraha dumateng Prameswari mrih saged apeputra. Batobat Ambalika wonten dawuh Mbak Yu, kok awake dhewe arep jinatu krama karo Resi Wiyasa ki piye wong awake dhewe mau durung tepung kok piye to iki? Kula iki nggih ajrih Kakang Mbok. Lah kala mben badhe malam pisanan malam pertama kalian sinuwun kemawon dereng kelampahan iku malah ajeng malam pertama kalian pendhita menika dos pundi? Mban Datri. Wonten dawuh Gusti, iki piye kok aku malah dikon serawung kon ngladeni Begawan Wiyasa sing pendhita gunung. Tobat. Piyayine awake kusi-kusi ireng kaya ngono mbok menawa ora nate adus. Ambune kira ya mesti penguk. Sampun ngendika mekaten Gusti, menika dawuhipun ingkang Ibu. Kan kula aturi emut bilih Paduka menika jejering Prameswari ingkang kedah nyambung sujarah wangsa Barata Gusti. Ora dikados menapa, monggo kita tindakaken kanthi ikhlas lan rilaning manah mbok menawi sageta dewa paring pepajar
paring nugra Pangeran Agung negari Ngastina Gusti babat. Ya wis yen ngono diajeng wis awake dhewe manut wae karo ibu. Wis kadung awake dhewe iki mau lunga saka negara Kasih. Mungkin awake dhewe ra duwe putra malah dadi gelandangan ing negara Ngastina. Inggih Sang Resi kados menapa ingkang badhe kelampan badhe kula tindakaken kula namung sumandang dawuh sumanggeng karsa Sang Resi. Om Awignamastu Namasidam Yayi. Tekaningipun kakang iki kadhawan dening Kanjeng Ratu ing negara Ngastina, Kanjeng Ratu Durgandini supaya anjalu krama kelawan dening sira sakloron. Ora kok Resi Wyasa iku mau wuru kanikmataning wanita iku mau ora, ning iki upacara. Iki sesaji Yai, sipate sipat sakral. Jroning aku anjalu krama kelawan jeneng sira sakloron iku mau, tan kendhat anggonku pitekur tafakur marang dewa kang maluhung. Muga-muga sira sakloron pinaringan putra ingkang nyambung sejarah dinasti Wangsa Barata Yayi. Prisaksana denya mangke ing jagat kathah para manungsa ingkang lila legawa netepi dharma darmaning agung inggih Resi Wyasa ingkang kinen paring nugra putra dhumateng Dewi Ambika tuwin Dewi Ambalika. Saksana tan kendhat denya manteng semedi arsa anetesaken kama mateng wiji luhur kekalih. Hanenggih Dewi Ambika ingkang semu ajrih. Semu ajrih namung merem anggenipun ngladosi Sang Resi. Semanten ugi Dewi Ambalika ugi semu kuciwa ing manah denya olah kridaning priya wanudya ngantos pucet saliranipun. Namung sajuga ingkang meranani karsanipun Resi Wyasa anenggih Mban Widatri ingkang tinanggenah Dewi Ambika ngladosi Sang Resi ing dalu ingkang kaping 3. Lumampahing alam namung anut mungkaring karma pala. Katrima pamintaning Resi Wyasa tuwin Dewi Durgandini putri ketiga sampun anggarbini 9 sasi sedasa dinten. Brol lair puneng jabang bayi cacah 3. Putranipun Dewi Ambika anandang Cacanitra. Putranipun Dewi Ambalika anandang pucet saliranipun. Namung setunggal ingkang sampurna putranipun Mban Widatri parandene sampun damel sukaning manah priyagung ing nagari Ngastina. Sampun lair jejabang cacah 3. Risang Maha Yogi sawu sing semeti mungguing patrat baan dangu ani ngali. Para kalon negara Ngastina putra pembarep pangeran pembarep ing negara Ngastina saka dawuh dalem Kanjeng Ratu Durgandini pinaringan putra Raden Detaratra putra Raden Destarata.
Dene putra ingkang panengah bagus warnane risang jabang bayi pinaringan nama Raden Pandu Dewanata. Nadyan putra angka 3 lair saka emban sudra parandene pekik ing warna lan besok bakal pinter wicaksana pinaringan nama Raden Bowidura. Para miyarsa, mekaten gancaring carita wayang. Ing abisa kanca nyuwun pamit, mugi pangganing minggu ngajeng. Nuwun.